Maju. Awas. Yuk.
Asmoro, Asmoro, Rejo Sari. Memang bercanda. Oh ya ya oh, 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 oh ya. Oh ya. Mundur. Yes. Oh
waspadakno bocah kuwi kena apa Selai sekali ternyata angin semaki mbok yo aja ngicik mesti ana kucirani Gapyok anting-anting plerak-plerok ilang-iling Cukup waspadakno bocah kuwi ana apa Selai sekali ternyata angin semaki mbok yo aja ngicik mesti ana kucirani Gapyok anting-anting plerak-plerok ilang-iling Joko waspadakno bocah kuwi ana apa Selai sekali ternyata Nos angin semaki kok ya padha ngicik mesti ana kucirani iya oh Nos Yok anting-anting plerak-plerok milang-miling Coba waspadakno bocah kuwi ana apa Oh iya Dumateng para penonton ing wonten salebon kalangan kula aturi medal saking kalangan utawi rabi mundur. Menika wonten punakawan saking lereng Merapi celeng sak puno kawanipun. Yo, lereng Merapi medal. Kondo asmara. Yo. tingkah laku
Alon-alon, Mbah. Aje ditata riyen, Mbah. Ya. Iya, Pripun monggo. Mas Tetek? Iya, iki Iki rada medeni iki, Mas. rada serem iki, Nok. Iya, rada serem iki. Jeh. Dupak-dupak sikile. Heeh, ben ditata sik ya. Tata Iya. sik, Mbah, heeh. Ndak lampune ambruk kok. Heeh, engko mapet tengan, Mbah. Ora ketok lho, Mbah, nek petengan iki. Ya, kancane jaki joget, Mbah. Malah turu, ati gugayane kok turu. Malah turu kancane. Wo. Heeh. Heeh. Iya, karang ya aku iki nyalami sedulure, Heeh, Mbah. bageke. Heeh, bageke. Heeh. Ana kuwi. Iya, wis. Tekan mburi, Mbah. Heeh. Salami kok ora nggo amplop salam. Kudune terana salam tempel. Ora ono salam tempel apa. Nggih.
Wes, medun Mbah, nek salaman Mbah. Iya, engko samar ngejak kanca ning mburi iki. Hah? Samar ning ngejak kanca. Lah ya kuwi lho. Delik-delik nang mburi. Iya monggo. Ya kok sik Mbah kita tau iki Mbah. Oke lho kancane gek salaman kuwi lho, Mbah. Metu ndile wedhun Mbah. Wah, wis. Ayo monggo, Mbah. Dan delok jadilan kudu asmara ta, Mas? Wis, dadine suwung. Dadi ya suwung. Mbah Putri nang omah to, Mbah? Ayo jare. Piye? Iki golek apa ta, Mbah? Si inu-inu. Apa? Sate. Oh. Oh, anu, kuwi sosis bakar wis kuwi kene enak. Oh, golek iki. Oh, golek kuwi. Meneh, Mas. Meneh. Hei. Iya. Wes genuk-genuk, Mbah. Kurang jeruk. Oh piye kuwi iki ya? Karang ya sing ngendangi wis sepuh. Dia dimaklumi. Dimaklumi ya, Mbah. Lah iya. Terus ki ya. Syukur bisa
Jagung Ning gunung tak jadongi sego jagung mas. yen mandung tak sini capek gunung suwung Ning suwung wae kok ya. ora suwung Mbah Oh, ning edan ning edan. Ki pikire ta Mas sing suwung ki Mas. Iya lanjut Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dini ora elang oleh ada Oh, hae. Ya capek gunung sampun katur sing apik to Mbah Oh, apa to, Mbah? iki mah do api unggun nang kono Kowe iki. Wes, Jan ayo Mbah nyambut gawe Mbah Wong ya urung diliwetke kok. nang omah ra madang piye Mbah To, Mbah. Arep menyang ki ya madang sik. Hah? Pripun? Pripun Sinten sing nyuwun sambel kemangi, Mbah? sapa Mbah Kuda asmara Rajasari. Ya. Wanodya ayu utama ngambar arume kusuma mola lang-lang prapta agawe sang samenala Kesemulir pahit batu Lintri-lintri nyawang esepo Senajan kuning Aku kah rasa tresnaku Tak gantiane
sayangku. Ece Puspita nama sampun kantor semonggo tarik dulu Mas. Dua Iya. sudah nggih. Kudu asmara. Ayo. Oh iya.
Yuk, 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 yuk. Bacot-bacot kumuro suarane. Yuk, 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 yuk. Jadak, jadak, jadak. Yuk. Selamat, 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 selamat. Yo.
yuk, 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 yuk. Kasih jalan.
Yo. Oi. Oyo. Ya tumandang anggap perang karena bangun gilir sing ngelobong kirijaneri sang raseksa pranyata muntah-muntah Sarwi lumampah anyegat-nyegat sang paketan pagatan samulat dermu jimat kang rumangsa bangsa pegat masulayan. Oh, yo yo. Ya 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 ya. Yo. Yo ya. Aku yo ya ya. Yo tumandang ngamrang-ngamrang ana baang liring singa lupa kridaneri sang raseksa ana baang lompat-lompat Serbilu mampah anyegat-nyegat sang peketan pegatan samulat lir nguciwat sang rumangsa mangsa rebat pasulayan. Oh iya. Oi. Yo. Yes. Iya, iya.